jagat wasih sanik Bathara jalma mara tan kinira mijil saka ing pojokaning bumi desa ledok sing kawujudane gedhe dhuwur hamemuji ana ing ngarsane Gusti muga tirtane wening bisa tumeka ana ing bumi ledok lumantar kanthi upacara kang dumadi ing bengi iki wujute jaranan. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Pisan niki dadi. Baleni, pisan niki dadi. Ya.
Ya, buka titik. Ya.
Oh!
Oke, terima kasih, terima kasih, terima kasih. Iki nyapa lho jane iki. Wakidin. Cah edan. Mbah Wakidin.